tos malaib. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang kumandhanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang Punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka handrah ingkang puspita rum asilring samirana mrih Sekar kadung ngas kandanya maweraras retnaning driya Om